Wilahing sekali tamu langgeng kucileng iblis alanat sang turko kolo rojo dewaku ditaulun ger lembu suro jeneng kita nyeping supono mah asing asambut ulun ngerti apa kang dadi jangka jangkanira lembu sura jeneng sira ora mung wasani karaton selo bali nanging jeneng kita kepengin kuasani jagating manungsa alaming manungsa lan kuasani jagat lembu sura jeneng kita bakal kuwawa ngaratoni bangsa lelebut lan ngaratoni alaming manungsa gegep jagat saranane lembu sura kudu garwa marang putri ana ing kahuripan putri sangga langit yo kili suci awawaton lembu sura bisa garwa lan putri sangga langit jeneng kita bakal kuwawa ngaratoni alaming jin lan alaming manungsa nguasani jagat kabeh padha teluk marang lembu sura cukup semono putri sangga langit anggenipun mempen semeti jalaran wonten wigatos ingkang badhe kula aturaken sinuwun ana kawigaten banjur apa kawigate aturan pirsa bilih keng kadang maesa sura badhe pinanggih Sirun Prabu Lembu Sura kadang kumaisa sura larake pengalamanku sepaka
kraton Selobale nemu wekati apa Yai? Kang Mas Lembu Suro. Sowan kula sepisan netepi darmaning sedulur kula kapang kaliyan jenengan. Awet bombonging tenggale wong tuwa. Ya kaya ngono kuwi kan bedane swargane Kang Masku Lembu Suro. Kejawi kapang Kang Mas. Kula namung badhe sesambat kalih panjenengan. Kula nyuwun dhawuh Kang Mas. Liramu nyuwun dhawuh. Bangsa kajiman ngendi? Yaksa ngendi ayi? Pun kakang sing sakuh notok korine nang tambe suruhe. Putri saking kraton Medang kauripan boten sanes namung Dewi Kilisuci. Yai, apa ora salah keprungu kadangmu sepuh sing kok karepke Dewi Kilisuci ora liya putri sangga langit Yai. Menika leres namung Dewi Kilisuci ingkang kula tresnani Kang Mas. Yai Maesa Sura, Nggih kula. anti anggonku mempeng semati meminta kanugraning Jawata ing kono aku entuk wangsiting Jawata Yai. Menapa menika Kang Mas? Adipaten Selobale bisa kencar-kencar hanggayuh kencana rukmi bisa kukuh pakuh yen to Kang Masku iki wis nandar beni garwa Yai. Lajeng sinten putri ingkang dipun kersakaken Kang Mas? Hamangka cetha gawe Jawata Selobale bisa kencar pindha kencana rukmi yen to Lembu Suro bisa garwa Dewi Sanggalaja Putri. Mula Yai, aja nganti sliramu bacot tresnani Putri Sanggalaja Dewi Kilisuci Yai. Kang Mas, menawi kula cabar kekayuan kula keduung kula pecah kemawon, monggo kula kapecahno kemawon. Aja nganti mancal gawe Kang Masku Lembu Suro. Golek wanita liya sak liyane Dewi Kilisuci. Boten saged Kang Mas kula pecah kemawon. Yen ngono kowe nantang karo Kang Masku Lembu Suro. Ojo nganti kok bisa cek banjir getih kadangku masuk Sinuwun Prabu, monggo kula turi ngrajut romantio panjenengan. Monggo kula turi ngrajut romantio kabeh mau sing jalari kadangku. Panjenengan ingkang Sampun. Boten prayogi kadang lan kadang badhe cengkah. Ibarat rebut balung tanpa isi, boten wonten ginanipun. Monggo sami-sami ngersakaken Dewi Sanggolangit Dewi Kilisuci. Panjenengan nate pirsa piyambak utawi sampun nate gladiwano kalih Dewi Kilisuci. Kabar pisan durung tahu. Dereng nate. Semanten ugi panjenengan ugi sampun nate tetepangan kalih Dewi Sanggolangit.
yen ketemu durung naik kabar wis krungu kabar. Namung kabar. Monggo Kanjeng sareng-sareng adu bejan tumuju wonten ing kraton Medang Kauripan. Sareng-sareng lamar Dewi Kilisuci. Sinten ingkang dipun tampi salah setunggalipun kedah Lenggana. Piye ayi nggih pinemune aman badhe kula matuk sanget kula sarujuk Kang Mas. Mangkone lamun to penglamare Kang Mas sing ditampa aja nganti srehatimu lemong Lenggana pinangka penderek. Tumimpa kosok balen Yai. Yen pancen kaya ngono, Yai Mesa Sura lan patih kolomat. Budal ning Medang Kauripan. Lamar Dewi Kang Suci. Sendika dawuh kepareng. Lamar Dewi